Pak Sis. Ya. Tentunya berdua sama Mbak Siska semonggo.
Bah Ramelan. Si. Yo. Yo. Huyang. Monggo Bapak Kis. Semoga Pak Kis, Pak Win. Ayo. Ayo. Bos. Aku kon ngendi? Ayo melu wae melu. Bude, kok nggak ikutan joget? Sing kageman lagu Gubuk Asmara. Ibu Mbah Uti. Mbah Uti, Mbah Uti. Ayo monggo. Mbah Uti. Mbah
Lala. Mbak, ojo kabur-kaburan toh, Mbak. Oh nggih. Oh, mau wis DP. Sing Kari nyicil akhirat. sinten? Sing nyicil sinten? Hajat tetep sakjroning ati. Tekan luntur saya ati. Yo yo. Aku gawe ate karuan. Mergale Ayo Mbak Sawal, Mbak Giono, Mbak Ramelan. Oke, selendang biru. Ada lu, ada lu. Iki langsung selendang biru puter Mas. Sak cerita nduk. Oh nggih. Hajat tetep sakjroning ati. Tekan luntur saya mentaati. Aku gawe dadi Adino. Nggih.
Jawil sik, Jawil. Oh, selendang biru, sik. selendang biru. Ya. Berat. Wah. Biasanya DP Kan DP dulu Pak Bos. Jebel wis ade tinggal lapo nawe api aprayo gane becitani wae rene iso Yo selendang Lanjut biru. selendang biru Mas. Misal tentunya buat yang depan sana. Halo. Ya, monggo. Oh, bahan dong. Iya, iya, iya. Mbah Halim sehat selalu. Mbah Ramlan. Dalam sik Mas. Alah. Mbah. Hah? Oh, Apa wis dilebokke kerdus? Wis dilebokke kerdus. Iki rubahne anggrene. aku wis nang. Yo masih Ngawi budaya. Albian Adosan Segera. Terang foto di jantung. Pak Janu.
tukang sawer nyawer ora tukang syuting. Pak Janu. Kepiye? Oh dadak ngelus jenggot ora nek jenggot gitu. Ngene. Mike ngopo? Apa lagune apa? Arep nyanyi. Sek. Mbak Dian. Sik. Mbak. Mas. Mbak Dian. Dalam. Lah mbah aku ngra ditengok. Sik. Oh. Wonogiri Gunung Gandul. Ono Mas. Apa? Aku ngertine sing gondal gandul. Wes sik tukang syuting arep nyanyi iki, Ndang. Gelang kalung dadi saksi muga sliramu Anjir. ora bakal nyidrani wiwit donya ngakir wong ayu sing tak pikir-pikir Sisi Demen sebesar kagem Pak Janu saking nyanyi. Spesial susu jaman katur Mbah Janu saking Mbah Halim, Mbah Akum. Terima kasih deh. Yo. Spesial buat Pak Janu saking sesepuh Mbah Halim. Susu jaman. Iya. Lebih bercipat dan berpisahan indahnya selestial wangi sambut dono marang Mbah Halim. Jiwa rakyatku kagur matan pabrung rogo ngarep bijo Mbak Dian, Mbak Siska. dalem Sisi deman punika atensi Mbah Akum, Mbah Mbah Akum, Halim. Mbah Halim. Spesial buat Pak Janu. anjir Oh, spesial kagem Pak Janu. Nggih. spesial kagem Pak Janu Iki jatahe Citek nyanyi. Yo. Pinter lu opo kari dhewe piye lali aku. urip Urip ayo. Ayo. gek ndang uripno Mas tak uripne apa piye Wis urip jan. Urip ono kutha gede agame tak tukoki apa sak isine opo bae asnatian sesideman apa kala kasembatan sampun Mbah Halim sampun dipun aturaken Oke. Mbak ora apa to Le iki atek seragamen mboke loro. oh aja kene ayo nang Aku njaluk apa dikawinke. perasaan wis lho Mas lali to Kawin punika? Disunatke. Oh iya. Ayo karo sapa? Ayo. Ih, anaknya. Karung sepatali. Sing
piye sing maset ki malah viral. Karo sing duwe apa ya? Sawah apa sapi? Apa? Wira Badokan. duduk Bandung. Ojo rusuh lho Mas. Marayu ra. Sing ombo sawahe. Arek ombo kuwi ya ombo sawahe lah. Ombo sing penting ombo lah. Yo. Bagiono. Monggo sing gadalake. Simbok weteng kuluwe ana ketan coba tukokno simbok aku wis gedhe Opone gede Mas? ana prawan coba takokno aduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem aduh simbok ra bisa turu Kenapa? awan bengi pengen ketemu Wes yo oke. Ning endi? Sik. Lah iku Mbah Uti. Mbahku. Mbahkum Mbahku. Mbahkum. Oh. Mbahku sampung. Mbahku Lah, sampung. Kok ini tanggung Bandung Mbah Uti? Mbakon Oh. Mbakon kan nek sampung sampean, sing Heeh. kula dereng. Pripun? Kapan 10.000 mau Pak De? Ya Allah melas banget. Wis ning kono diprank. Enek duit, aku mlayu rono. Mas tinggal Wanto, bayu. Mas Wanto, tenang bae. Ayo. Iya. Cek pripun? aduh Mas Ora Wanto gampang wong bebejuan. Aku tuh bisa golek sadang golek. Sik Mas. yen Kecrek-kecrek wae mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah ayo iya panjang iya simbok weteng kuluwe ana ketan coba tukokno simbok nggonku wis gedhe ana prawan coba tekokno Tole.
di medley Roro Jonggrang ya Mas ya. Langsung medley Roro Jonggrang Mas. Yen mangkono aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Koli tungane mbok. Ayo ayo. Wah, nyobae. Ora ilang salah. Ya, Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Iya. Roro Jonggrang. Ayo juragane matador. Wasing ngawi budaya. Ye ye ye. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Was padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe wanita koneka ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa. Iya kandung aku duwe pepono. Mas Bro, ayo Mas Bro Bude, ayo joget. Bayu, Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Was pada